malah nyukurke ora. Ya iki ulang tahun desa Sri Hardono. Heeh. Kaping pira reng? 73. Ya. Yuswa 73 yuswa sing wis mapan. Heeh. Mula jenenge Sri Hardono saka ukara S R I H A N D O N O. Heeh. Tegese Sri Hardono. Ha iya. Saka ukara S R I H A N D O N O. Tegese Sri Hardono. Ora tak pedal sirahe ora. Ngene iki lho, kowe iki nek arep entuk anu jenenge kawigatenane ngene iki. Bagong iki ditiru lho. Cara dagelan-dagelan Jawa Tengah. Oh iya. Ngartekke tembung Sri Hardono S. Semuanya akan terlihat tertib. R Rahayu ing samukawisipun. Kok basa Indonesia basa Jawa ben. I inilah desa Sri Hardono. H harus melayani masyarakat. A ayolah kita bangun desa Sri Hardono. R resik kiwa tengene desa Sri Hardono. D dedikasi tinggi mesti kuwi anggere D mesti dedikasi. Ora D kok dedika buser. Ya ora. O olah rasa melayani masyarakat. N nah inilah desa Sri Hardono. O meneh objektif dalam melayani masyarakat. Lho piye apa ora tok? 73 7 tambah 3 sama dengan berapa? 10 ki angka sing paling apik wong golek biji mesti golek biji 10 mula 10 ki apik saka tembung S E P U L U H oh ya ono artine ono cah cerdas pamane S semangat membangun desa elok asri cita-cita desa Sri Hardono P perkembangan yang luar biasa U usahakan semua akan lancar L lah itulah desa Sri Hardono. Meneh untuk memajukan masyarakat kita wajib membangun desa Sri Hardono. Pergi sesering tadi wimbo kekondo mrek ingin katiuping maruto mantu sabaran mangambar mas Nimang Sukmana Madi luwih ana sasmintaning ingsun jagat owasisaning Bathara. Nun sewu Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Rayi para Indrawati ngaturaken pasegan Panakrami kunjuk sandhang padha paduka. Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula, Koko Prabu pengayoman kula. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Ya, Kresna. Asung pambagening Siadi wis tak pambagake bombong penggalipun Kakang. Lantan sapi nang kawidadan niring sambi kula sowaning kadang ming Mandura ing Praja Indrawati. Monggo parangipun Kakang ngaturake pujastawanipun Kakang kunjuk ngersaning sira yayi kadangipun Kakang Indrawati. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing ngasantosan Koko Prabu mboten langkung. Kasih cakna genjengan dikala lenggah wonten ing Datulya Praja Indrawati Koko Prabu Baladewa. Yayi kadangipun Kakang Yasa ora kurang penak. Patanipun Kakang ing Praja Indrawaka dina samengko iki Yayi Kresna. Punamit masang kaliman tabik dina bene kula dene dumawahing tawang tuwang. Kula Prabu. Nadyan ingkang putra ing parang Garuda pun Samba. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kula Prabu. Jagat Dewa Bathara, anak Anung Anindita. Bocah Mursi disa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kanthek ning pangucap ning kababar dadi pakarti. Samba, ya.
Sira ngabekti karo wong tuwa wis tak tampa liwat pangestu ning wong tuamu ing Mandura wae Tampanono kusuma gelat moko. Kula mundhi nggo jimat paripe dayana ning Ngasantosan. Mboten langkung kasecak manggen jenengan dika lenggah Kanjeng Prabu. Ya sombong kaya wis ora kurang penak praptaning waktu ing Mandura. Kuning Projeng Darawati. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi arborujipun Setyaki. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Setyaki ndak tampa ngabekti karo pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Yayi Wresniwira. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayana ing Ngasantosan. Mboten langkung kasecak manggen jenengan dika lenggah Koko Prabu Setyaki. Iya, wis ora kurang kepenak. Praptanipun Kakang ning Projeng Darawati. Lunamit pasang kaliman tapik diwa jimat dipun udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sang Nata. Kakang Patu Udawa tak tampa. Tiba sepadha-padha. Janyatane Kakang Patu Udawa kuwi luwih sepuh tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahing ngatasé aku tinemu taruna nampa sembah ingkang tinemu werda. Ya mung sembah Kakang Udawa tak tampa. Tiba sepadha-padha Kakang Patih Udawa matur sembah nuwun diweji. Mugi kaskecan wangken jenengan dika lenggah sinuwun sembah kula. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning Baladewa ning Projeng Darawati. Kakang Patih Udawa. Nuwun sewu Koko Prabu. Saestu karya gugup raos sing manahipun ingkang raying Darawati. Krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek kembaran agengipun utusan Nayaka. Saestu kula dang rakit Rata Kencana kinarya matuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Tandha bektinipun kadang paduka ing Darawati dhateng kadang werda kula Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Koko Prabu Kresna, iki kula wonten paring adhawuh. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh penggalipun Kakang. Persasat kaya dene kejukurkan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Ya mung tata upacara kaprajaning mangkono wau ora sak kepe lamun sira pisungsungake lawan pun Kakang. Ngemuti lamun pendak-pendak pun Kakang Prapta ning Projeng Darawati pangrasanipun Kakang Tan Prabida kaya pun Kakang kundur marang Projeng Mandura. Malah mangsa kala ingkang katetepake besok yen to kula wong sing Darawati bakal tetinju marang Projeng Mandura. Icalma jigo lawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Mandura rengkuh kaya dene Darawati. Yai Prabu Kresna sanget ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ingkang salajengipun tumunten kula cumadung dawuh. Menggah menapa to wigatosipun dherek paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten Projeng Darawati. Menawi kepareng ngawedharing kathah tumunten ngababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Suwawi kula dherekaken manjing salebeti kedaton pepanggihan catur nitra kawan ingkang raying Darawati Koko Prabu kadangipun gagap Yayi banget ngaturake genging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sawanipun Kakang Mus pinaringan Purbawasesa bakal matur apa anane nggonipun Kakang Prapta ning Projeng Darawati ing sepisan praptanipun Kakang ing Mandura iki tetinju marang kaharjaning kadangku taruna Yai Prabu Kresna sak kula wangsa syukur mangayu bagya sakti jumurung dene tansah kahayoman dening berkaing Wang Mahanasa tansah manggi yuwana matur sembah nuwun tanpa pepindhan Koko Prabu dene tungkap ing ngangka loro wurhanamu Yayi yen to praptanipun Kakang ning Projeng Darawati mung kepengin nyatakake marang pawarta ing wis brita mbok bakul sinambi wara wong sak negara kabeh padha ngandhakake jagat iki persasat nganti keberteken apa pancen kepara nyata lan kabar mau bener yen to adimu lanang ing Madukara wis ana Tulung Candra tungklungganing dina samengko iki mindran saka ing kasatyan Madukara. Kabar mau pancen apa bener apa wong kandheng ning pekabaran lan jalari adiku wadon Wara Sembadra bali marang Projeng Darawati. Kresna, kabar sing tak tampa iki mau pancen nyata apa wong kandheng ning pekabaran. Mara Siadi Prasaja kalampun Kakang. Apa dina samengko Wara Sembadra mapan ning Projeng Darawati. Yai Prabu ing Dwaraka. Pandra ingkang puspita Kasiring samirana mre sekal kadung ngas dandana maweraras retnaning driya
Nuwun sewu Koko Prabu. Estunipun nembe kemawon kula badhe atur nawala dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Bilih rayi Paduka pun Wara Sembadra sampun setunggal candra. Dinten menika mapan wonten negaring Ndrawati krana tinilar dhateng Kadang Paduka panengah inggih menika pun Janaka. Lah, dadi ngono kabar sing tak mau panjenengan kepara napa? Inggih, lakar kalorsan mekaten Koko Prabu. Lah ra opo to Yayi? Ora pisan ora pindho Janaka mesti gawe wiranging pun Kakang lan Siadi. Ora pisan ora pindho nganti kabeh para kawula ngrasani marang kananing Wara Sembadra. Ing atase Sembadra kuwi garwaning Janaka. Ya bener Janaka kuwi satria ingkang dadi laranging jagat, satriyaning rat lan curing bawana. Sapa sing ora ngerti lawan Arjuna? Nanging yen to pokal gawene Janaka tansah gawe ndegering ati ning Wara Sembadra. Pendak-pendak mesti lunga saka kasatyan Madukara. Pendak-pendak mesti lunga tanpa pamit. Monggo ora dingerteni menyang endi jluntrunging Wara Sembadra utawa Arjuna gone lunga nganti Wara Sembadra bali marang negara Ndrawati. Lah, iki ngene Yayi. Gandeng apa kang gak takokake marang Siadi paring dawuh yen to pancen kepara nyata adiku wadon Wara Sembadra mapan ana ing negara Ndrawati. Mula wektu dina iki prasaja wae sak tenanipun kakangku ora saka negara Mandura. Lho, Koko Prabu nembe kemawon tedak wonten pundi? Pun kakang lagi wae prapta ning negara Ngastina. Ora kanthi kanyono-nyono praptanipun kakang ning negara Ngastina. Nampa penangise yaiku Yayi Prabu Duryudana ingkang nalika semana ditangisi kelawan si Burisrawa. Seprana seprene Burisrawa ora tendak nggone tansah kepengin mengku garwa kelawan Wara Sembadra. Mula kaludhangan iki banget ndak butuhake tegese kaludhangan mumpung Janaka ora mapan ana ing kasatyan Madukara, Sembadra bali marang negara Ndrawati. Manuta kelawan pangringipun Kakang Yodi, manuta karo Baladewa. Dina iki Sembadra bakal tak boyong marang negara Ngastina. Ingkang wigati bakal tak dhawuhake kelawan si Burisrawa. Koko Prabu mangkir rumiyin. Sedaya ingkang badhe Paduka tindakaken kedah dipun gelar, tuwin dipun gulung. Nyatanipun Sembadra menika dereng dipun pegat dening Janaka. Sembadra dereng dipun wangsulaken wonten negaring Ndrawati. Sembadra anggenipun wangsul wonten praja Ndrawati menika awit pikajenganipun piyambak. Tegesipun Wara Sembadra menika tasih sah. Inggih menika dados garwanipun kadang kula ing Madukara pun Arjuna Koko Prabu. Gusena. Saiki petumen. Wong kakang iki menawa dadi kadang merdaning Sembadra, Siadi ya kadang tuwaning Wara Sembadra. Monggo aku, Yayi Prabu Kresna lan Wara Sembadra iki ora duwe wong tuwa. Sing dadi ijole wong tuwa ya mung Baladewa. Sing jeneng Baladewa dituwakake dening Wara Sembadra Putra Sira Yayi Prabu Ndrawati, mestine pengajapku mung kepengin nyumurupi dulur-dulur iki padha seneng. Dulur-dulurku uripe padha mulya. Yen to mangun bali wisma, mestine ya bakal enak kepenak nggone ngladeni marang kagunge. Ning coba saiki pikir. Apa ora jeneng grantes Wara Sembadra? Pendak-pendak ditinggal lunga karo Janaka, pendak-pendak Janaka lunga saka kasatriyan. Mongko ora ngerti menyang endi papan dununge Janaka. Lan wis bola-bali ora pisan, Sembadra mesti purik ning praja Ndrawati. Doh nyono cerak nyono padha ngarani yen tong Janaka lan Sembadra nggone mangun bali wisma ora tentrem mergo dititeni Sembadra mesti purik ning praja Ndrawati. Inggih. Koko Prabu menapa ing dados pangandika Paduka menika leres. Namung nuwun sewu menawi sak mangke Sembadra badhe kadhawuhaken kaliyan pun Burisrawa, menapa mboten ateges Koko Prabu menika ngurupaken genining memengsahan antawisipun Arjuna kaliyan Burisrawa. Inggih to menawi mangke Janaka menika mboten wangsul dhateng kasatyan Madukara. Nanging menawi Arjuna tu menika ndur wonten ing kasatyan Madukara, mongko mireng menawi Sembadra dipun dhawuhaken pun Burisrawa. Menapa menika mangke badhe sae kedadosanipun. Bener luput bejo cilaka bungah susah tak sandangi. Mengko aku sing bakal wangsul karo Janaka. Yen to pancen Janaka nakokake marang bojone Wara Sembadra. Nuwun sewu, Koko Prabu. Mboten ateges kula badhe nderek rembagan perkawis menika, jar menika perkawis kula warga. Nanging saking tenggalipun Koko Prabu Ndrawati, menika apan kepara saestu. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun. Wujudipun putri ingkang sampun winengku dening kakung teka dipun dhawuhaken kaliyan kakung sanesipun. Menika mangke mboten sae kedadosanipun. Menika mangke badhe damel urup-urup antawisipun Madukara kaliyan Mandura, agengipun Ngamarta kaliyan negari Mandura. Praja Paduka Kanjeng Prabu Amberung datang pepitung atus mekaten. Nuwun sewu. Mbok inggih dipun penggalih ingkang langkung prayogi, mbok inggih dipun petang ingkang langkung jlimet rumiyin. Supados sak mangke menawi getun tembe wingkingipun menika Paduka sampun metang lampahan menika kanthi sae lan kanthi wijan Koko Prabu. Sedyaki wonten dawuh. Pangkatmu ki Senopati. Inggih. Senopati iki pegawiyane yen ana negara Ndrawati ketekan parang muka. Kowe ingkang dipacak menika dadi Senopati nyingkirke parang muka mau. Yen to negara Ndrawati ketaman payo katemping Samirana kowe kudu iso ngisas sapa Nalindra lan satri ingkang bakal gawe geger negara Ndrawati. Ora samelu-melu perkara iki. Iki rembuking Baladewa karo Kresna. Iki rembug kulawarga. Inggih, ngestaken dawuh. Pengajaping manah kula namung ngatur pepenget. Ora sapa eling ki aku raidan. Inggih, ngestaken dawuh Koko Prabu. Piye Kresna? Perkara iki wajibipun Kakang mung kudu ngenteni marang pengandikan Yayi Prabu Ndrawati. Ndak suwun kanthi banget ikhlasno.
Etungen Kresna etungen ora usah dadak si adik kuwi gondelan marang Sembadra lan Janaka ingkang wis rabi nanging petungen nasibe Sembadra. Etungen nasibe utawa kahanane para Sembadra. Sembadra ketoke pancen ya kaya ngono wujudane. Ning Madukara saya lemu nanging lemu ning raga kowe ora iso dititik apa atine tentrem apa ora. Lemune Sembadra iki mergo dablek. Inggih. Wis ora gagas karo Janaka. Mula dheweke dablek wae. Mula atine digawe ayem ning jane upama didodhok rasane. Sembadra kuwi atine kaya diris-iris dirajang-rajang kaya brambang. Mergo pokal gawene Janaka. Lan titen-titenan. Janaka lunga iki mesti pakartine ora apik. Saora-orane sesuk nek bali mesti gawa wedokan meneh. Nuwun sewu Koko Prabu menika nalindra menika wonten masewaken panjenenganipun kok kados mekaten. Yes men jengkel. Ora pisan ora pindho. Janaka ki mesti gawe wiranging kadulur tuwa. Aku ya melu wirang, aku ya melu ora seneng. Pendak-pendak Janaka bali gawa putri, pendak-pendak Janaka bali wis rabi meneh. Sembadra nangis ning pangkone Baladewa. Aku ing tansah ngripih lawan para Sembadra. Nuwun sewu Koko Prabu. Panjenengan sampun lepat biji dhateng kawontenanipun kadang kula pun Arjuna. Lho, kleru piye? Janaka menika panci leres, nuwun sewu, kasaranipun Arjuna menika piyantunipun Rukmis. Nanging nuwun sewu, Janaka rabi menika mboten kok sadengah putri. Ora sadengah putri piye? Nyatane ngendi-endi anggere wong ayu tilase Janaka. Anggere wong ayu tilase Janaka. Apa ora jeneng malak kuwi? Inggih, namung nuwun sewu. Menika rak namung kabar kemawon, awit menawi dipun tari putri sak jagat menika kepengin pinengku dening Janaka. Estunipun Janaka menika nuwun sewu, menawi kesah menika tumuli kondur mbeta satunggiling putri. Janaka rabi menika mboten kok sadengah putri. Sabab etanganipun Janaka menika wanita menika wonten kalih perkawis. Lho. Wong matur nuwun perkara piye? Piyai putri menika wonten kalih perkawis. Wonten ingkang piyai putri pinengku kakung saengga saged nginggahaken drajating kakung, saged anjagi asmaning piyantun kakung saha angreksa dhateng keluhuranipun piyantun kakung. Putri ingkang mekaten menika tegesipun putri ingkang kedunungan kanugrahan. Inggih putri ngaten menika ingkang badhe winengku garwa dening pun Janaka. Nanging wonten ugi wanita ingkang sulistya ing warna, nanging pakartinipun bedal-bedal ngantos kadidene jaran ucul. Tansah ngasoraken derajatipun piyai kakung ngendhak dhateng piyantun kakung. Putri ngaten menika badhe damel asor luhuring piyai kakung. Nadyan sulistya kados menapa putri ngaten menika mboten badhe winengku dening Janaka. Wah, ora mengko nutupi karo eleke Janaka. Nggon nutupi karo eleke Adi Mulanang. Mergo aku wis ngerti antaraning Kresna karo Janaka kuwi pancen ora iso dipisahake. Bebasan kembang lan sarine geni lan urupe. Ning mbok ya pilah to Kresna pilah. Aja banget-banget nggone wayu karo Janaka. Nuwun sewu, tasih wonten atur kula. Aturmu sing piye? Janaka menika kesah menika janjanipun boten nuruti dhateng manahipun. Lho, ora nuruti atine amargi wonten tigang perkawis. Apa wae? Wiku Aldaka payu katemping samirana tuwin kenya jinatu krama. Wiku Aldaka ya. Wiku Aldaka menika menawi wonten pandhita enggal ingkang gadhahi ngelmu ingkang sakalangkung sae tuwin sekti mahambara. Janaka mboten kendhat anggenipun tansah suwita dhateng Brahmana menika kala wau. Lan mboten patosa Janaka kendel anggenipun suwita menawi dereng telas ngelmuning Brahmana kaparingaken dhateng pun Arjuna. Wiku Aldaka. Inggih. Ah, ya kuwi apik. Wong lunga golek ngelmu kuwi pancen apik. Inggih. Payu-payu katemping samirana. Menawi wonten setunggiling negari ingkang ketekan mengsah. Janaka menika tansah ngugemi dhateng jiwa kasatriyanipun. Amargi tentreming negari menika wonten pundhaking satriya, mboten namung tentreming negari, nanging tentreming jagat menika ugi wonten pundhaking satriya. Mila Janaka tanpa dipun dhawuhi mesti tumuli badhe angisas angkara murka menika kala wau. Payu atemping samirana. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ingkang pungkasan kenya jinatu krama. Kenya jinatu krama inggih ingkang dipun rembak menika kala wau. Menawi wonten putri ingkang sulistya ing warni, Janaka mboten kantun tansah badhe amboyong putri menika kala wau Koko Prabu. Lah iki. Sing nomor 1 aku matur, sing nomor 2 aku gathus, sing nomor 3 aku ora pati cocok. Pendak ana putri ayu Janaka mesti melu nglamar putri mau. Lho kok to? Janaka kuwi bojone wis pirang-pirang. Persasat jarene jaring para pendhita, jaring para pinter. Janaka duk nalika semono tau tate ngrabi widodari seketi kurang sawiji. Widodari kayangan guys dadi tilase Janaka kabeh. Lah kok isih kurang? Pendak ana wong ayu kok mesti diwengku dening Janaka. Iki ora jeneng gegering atine Janaka. Mula wektu dina iki entuk ora entuk Siadi palangi apa ora? Sembadra tak boyo negara Ngastina. Tak dhawuhake karo si Burisrawa. Arepa Burisrawa kaya agal growal-growal, bocahe kasar. Bocahe kaya ngono. Nanging tumrapaku malah ndak kira tentrem, rabi karo sembuk. Burisrawa tinimbang rabi karo Janaka. Durung karuan ragane alus. Atine ya alus kuwi durung karuan. Akeh sing ragane alus ning atine kasar kuwi pirang-pirang. Ana sing ragane sarwa kasar ning atine alus. Mula ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine manungsa sapa sing ngerti. Inggih Koko Prabu. Lah, mulai teng sapa kuwi Yayi? Aja mepalangi karepe Baladewa.
Dina samengko Baladewa bakal mboyong Wara Sembadra. Aku kadanging temu tuwa dinemu werda tinimbang Kyai Prabu Kresna. Kowe aja meparangi karepaning Baladewa kaya dut nalika Baladewa ngarabekke Sembadra karo Brisrawa, malah mbok rabe karo Janaka. Wektu dina iki aku wis ngalah dut nalika semono. Mula sagedangan iki tak suwun Kresna sing ngalah, aja nganti parangi karepe Baladewa. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngake nawang sesangka Narendra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya Kurta kura reka kiri nanggono magawe gelari rawang-wang dereng ngantos paripara sami mbawacana nata mandura Prabu Baladewa tinampi ing Rainata Inggrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten kasaru geger njaba sami alok yen ana prahara angin gedhe dadi ngraita sanata Inggrawati bilih menika ing rayi panenggak Pandhawa Satra ing Jodipati Raden Haryawerkudara Ndara dasih arantamaning penggalih nata Inggrawati jelek tanpa sangkan paran prataning Sang Werkudara karya jingak kang samya mulat ning wedine sesuk ki pas netone Petruk dadi kula ya ten griya ya wayangan piyambak monggo ingkang badhe rawuh wonten ing Sedayu minjang dalu kula gelar wayang ning dudu kula sing mayang termasuk senior kula rumiyin kakak kelas kula ya kejaba mayang ya dodol tahu lan piturute ning ya nyatane jane wayangane apik ning ya sesuk dadi tonton iso dienggo refreshing matur suwun wah nembang sing kepenak karo ngundang Kang Gareng karo ngundang Bagong supaya iso dienggo mbat-mbatan nggone Petruk omongi nek dhewe ya rasane kaya ora kepenak nek ora dikancani karo Gareng karo Bagong kaya ora ana mbat-mbatan mungguh do teko iki mesti terus do ndek bahan dhewe-dhewe antaraning Gareng apa Bagong mesti sanggup bahan dhewe-dhewe mbok menawa Gareng iki ajar gula mentah bayi lan Bagong buka bengkel ngono kuwi iso dienggo omong-omongan sing kepenak tak bandeme nganggo watu anu tembang supaya ndang do tekan kene ning nong nah sing suwe banget ora metu ning jane nganti in ning nggon YouTube wingi dolan endi Bu ning gembira mergo iki ana layang sak cuwek cilik iki ana sing nyuwun Wiraloka Mas Solikin ha ya wis tatak-tatakno ken Malang jangan terulang kembali dina minggu tane yuk dina minggu tane Akung kajae ana muda-mudi oh ayo kalungane Mas wah ayo Mas wingi dolan endi ning gembira penggilonge kaya rada lesu. Amping piye meneh kaya. Wis rasa tok pikir sesuk didempulke. Nah mulane iki wis tak andani to nek menggok ki ngati-ati ya. Ngasta mobil dhewe gasruk truk. Lah kok truke sing disalahke. Lah wong truke ning kono wis ket mau kok lemu nyopir sing kurang hati-hati aja kaya Tusiya. Gasruk dream kok drime diglimpangke. Nesu kok karo dream ayo. Ya. Dina minggu tane ora apa-apa dandake sing penting awake ora apa-apa sing jeneng kacilakan ngene nek ming barang kuwi ora apa-apa montore rusak mobil rusak iso dandake coba nek awake sing rusak lho nek ora iso didandake to
cacat. Lho, di matur nuwuni, gerak kono medhun langsung alhamdulillah. Duh Gusti namung mobil kula ingkang tatu benjang kula ijolke sing anyar. Ngono. Nyuwun berkahipun, nyuwun rezekinipun Gusti. Menika badhe kula ijolke sik langkung ngawon. Ya. Dina minggu torne Kajae ana Ontane Punya Sasakiwan Apa-apa Pengen tahu Dandulane Pengen jajan Sekaera bujiwa Cacile Kuda budi Kasih las kota pisan Dino Minggu Ayone Gembira Matur suwun. Sing jeneng anu jenenge tembang Wiraloka ya jaman tembang Petruk rung lair, tembange wis ana wae tekan saiki tak unekke kaya isih kepenak dirasake. Mah jan. Ra apa-apa. Ya, dipun dawaken srepek monggo. Neno. Kakung. Ayo Mas Kakung. Ayo, ora guyang-guyu kowe. Ngecero jajarmu kowe. Sing panggah ora sak. Kaya sing enong ae lho panggah. Lho. Mobile kepater iki mergo mobile wis semoh dijak ndobos. Dadine trimo kepater. Wis arep ngetutke juraganku ndopoke ora jamak-jamak. Iya, Su. Ayo Mas Katno. ya su Sing bener nadane ora. Iya, Su. Semono kok. Iya, Su. Kok dipenerke ning dhuwur ora. Sekang ngisor ki. ya su ra sura Suwi men tak ndani ket mau reng. Ayo ngrampungke ngomah. Oh. Ngomah kok dadak dirampungke. Ayo nyetrika umbah-umbah. Lho. Ha bojomu ngopo? Lho, bojo berkarier iki tak bebaske. Oh iya syukur. Bojomu nang ndi kok dadak umbah-umbah dadak setrika nang salon. Ngecat rambut. Weh. Ya syukur ora apa-apa. Tak turuti kok tak turuti pokoke takon lunga. Lunga, Bu. Aku tak nyambut gawe nang omah isa-isa. Kawi sego goreng kawi dhewe ya ora apa-apa gawe tang kawi dhewe jekene kuwi wong lanang sing tanggung jawab bojoku teko bubuk Bu ndak kesel awake ha iya ora tau takon rekoso ayo pilih-pilihanku kok terus ha iya Bagong kok ya suwe ngandhangke kirik wo ingon-ingon ki mbok sing apik kok ora kirik kok dingo karang kampungku ki gawat ya saiki terus manuk dicandalke ilang wo jantenan iki nek ora tak jagane nganggo penjaga ngomah ngono anggere kirikku jegok mau mlayu metu ha iya mbok menawa ana sing wani jukuk-jukuk ha iya jan ya syukur ngarep omahmu kok ana mobile saiki Gong ha iya yasa kowe ya syukur kok ora tau metu ana mung disangga glugu kaya oh bane nek ndi reneng ming rongsokan tak cet men ketok kaya duwe kendaraan oh ya syukur dengkulmu kuwi malah nyukurke ora ya iki ulang tahun desa Sri Hardono. Kaping pira reng? 73. Ya. Yuswa 73 yuswa sing wis mapan. Mula jenenge Sri Hardono saka ukara S R I H A N D O N O. Tegese Sri Hardono. Ha iya. Saka ukara S R I H A N D O N O. Tegese Sri Hardono. Ora tak petel sirahe ora. Ngene iki lho, kowe iki nek arep entuk nganu jenenge kawigatenane ngene iki. Bagong iki ditiru lho. Cara dagelan-dagelan Jawa Tengah. Oh iya. Ngartekke tembung Sri Hardono S. Semuanya akan terlihat tertib. R. Rahayu ing samukawisipun. Kok basa Indonesia basa Jawa ben. I. Inilah Desa Sri Hardono. H. Harus melayani masyarakat. A. Ayolah kita bangun Desa Sri Hardono. R. Resik kiwa tengene Desa Sri Hardono. D. Dedikasi tinggi, mesti kuwi anggere mesti dedikasi.
Ora Dik kok dadi kobuser. Ya ora. Olah rasa melayani masyarakat. N. Nah, inilah Desa Sri Hardono. O meneh Objektif dalam melayani masyarakat. Loh, piye apa ora tok? 73. 7 tambah 3 sama dengan berapa? 10. 10 ki angka sing paling apik. Wong golek biji mesti golek biji 10. Mula 10 ki apik saka tembung SEPULUH. Oh ya ono artine. Ono kan cah cerdas e. Pamane S. Semangat membangun desa. Elok Asri cita-cita Desa Sri Hardono. Perkembangan yang luar biasa. Usahakan semua akan lancar. L. Lah itulah Desa Sri Hardono. Meneh. Untuk memajukan masyarakat kita wajib membangun Desa Sri Hardono. H. Heboh dalam semua cita-cita. Loh, cita-cita itu kudu heboh. Ono tetembungan gantungan cita-citamu setinggi langit, jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Ya. Mula cita-cita iku kudu sak tinggi langit. Ya. Dasare lurahe ya anyar. Pak Awaludin. Heeh. Saka huruf Walah. aku ki pinter nek ngono itu. Coba. Awaludin. AWALUDIN. Nggih, matur suwun. Lho, iki mayang kok dikirimi gorengan ki ngapa iki? Ya ora apa-apa. Rek barang. Oh ya. Wah, angkringan Pak Leo. Nya, sindan-sindannya. Nya. Didom, aku digawe nganu e. Arep ngartekke Aku kok ninggahke sate siji. engko nggo obah-obah cangkem terus. Ora kena mayang kok ninggahke sate. Ora apa-apa. Awaludin. Antusiasisme tinggi. Weh, ya syukur. Panjenengane minangka dadi lurah ki duwe niat sing luar biasa, semangatnya luar biasa untuk melayani masyarakat. B. Wawasannya luas. Lurah ki nek wawasane ora luas, cilaka. A meneh. Asuh karo masyarakate. Ya. L. Luar biasa dalam melayani masyarakat. U. Usahane memang setinggi langit membangun Desa Sri Hardono. D. Dedikasi tinggi. Mesti dedikasi meneh pokoknya yang dedikasi ini mesti dedikasi. I. Inilah Pak Lurah yang baru. N. Nasionalismenya juga tinggi. Cinta kepada NKRI. Wah, apik kuwi. Piye? Kene iki ono sepuh jenenge Mbah Tris. Saka tembung KRIS. Lho. Tris. Udu Kris lho. Udu. Tak kira nek Mbak Yuni Susmi. Udu. Konjur Kris. Tris kok Kris ora. Heeh. Tris. T. Tantangan yang menakjubkan. Iya. Wis saya suwe ora nyambung ya iki. Ayo ben ra apa-apa karang sak omong-omonge ora. Ya pokoke derek Mangayu Bagyo. Mangayu Bagyo saka tembung ayo tak tlapuk muter. Wis. Tembang-tembung ora U B. Iya. Areke didongke wiyaga arep nggo pati obong. Ya kok arep pati obong ora. Nembang reng sing apik. Ayo sore mawon sing nyuwun gugur gunung. Tembang kok mambu. Lho. Tembang kok mambu piye to, Gong? Aku dubur gunung. Gugur, ora dubur, gugur gunung. Pantil mencelak. Aku kadang sok kupingku sok selene. Teguh yuwana wis. Orisa senenge ra jamak-jamak ora. Ayo, sapa sing kepareng nyekar? Dibawani sik. Ya. Nyuwun nganggo bawa iki panjenengane bapak sing ngaturake nawala mau, gugur gunung melambangkan kerukunan dan kegotong royongan warga Sri Hardono terus. Ya. Diaturke ya, Gong. Heeh. Sing bawa sapa? Mbak Orisa. Oh iya. Bawane apa, Gong? Dandang gula burjo. Banjet. Banjet kok burjo. Anggere ngene aku mengwatoni lekop lho, Truk. Ya sakarepmu wis. Ya, dandang gula banjet. Yogyanira. Dandang gula. Saka tembung DA. Iso wis ora? Apa-apa iso diartekke. Nek ngarteki kaya ngono kuwi iso wae ora. Huruf. Apa? Petro, P E T R O A. Petereo. P pekok. Alah menungso kok kaya ngono. T tuna uripe. Ya wis ben apa-apa.
Wis tak akoni spesial. R. Rusak keluarganya. U. Usaha ora tahu. K. Koplak. Gareng GAREN. G. Goblok. Terus A. Asu. Wah. Pak kampleng mudar lho. Kakang dipadake kirik ora. R. Rusak uripe. Alah wong kok kaya ngono. N. Nagih utang ora tau kelakon. G. Goblok. Anak Bagong. B. Berwawasan luas. Nek dheke diapik-apik ora. Ngono kok asline nang ngono. Iya. B. Berwawasan luas. A. Asih, aso. G. Golongan manusia tingkat atas. O. Ora nate gawe laraning liyan. N. Ngono. Wah. Jan iso tenan. Iso. Wis. Mengiso kok arep diartekke. Inilah cengkok sesungguhnya. S. Sip. Iya, ame ngiso kok diartekke ora. Ya. Kang kinalung tripra ora kuno. Mlotrok iki kudu tenanan. Kuno. Niku gregel. Ya. Kang kinalung tripra kara kuno. Wah anggere iso mlotrok ngono wis. Cengkok mlotrok medhel kuno. Aku sing ngunjukke. Ha iya. Kang kinalong tripra Ya. kara kuno. Iya. Iso meneh. Aku mbok ngandel pisan-pisan. Iya. Urung kok wis maplek ora. Ya. Kaya Aku sing nglatih cengkok aku terus ya purun ingkang tenan topi. Aku iki nate cengkok ning ora pas ya, Gong. Heeh. Purun ingkang tenan tapi nuhune trahu tama. Purun ingkang tenan tapi wis rasa ngrusak larasan ora. ya manut Orisa we. Aku tak sing manut Orisa. Ya. Loh. Kancaku iki njaluk dadi ruqyah. Ha iya. Titik. Kaya wis paham. Yo. den an tapi nuhoni ora nunggu nuhoni cah nuhoni trahu gong gonge rada telat ora kudune langsung gong langsung lali ya dituthuk ndase sing gundul kuwi Mesake. ya rumangsane ora ya kok ngati-ati piye mangan ora nggo sego engko lemah apa piye aku angel ing golekke ora ya buka gugur gunung terus ya panyuntan monggo dados ya Or. Ayo, kanca, kayahi karyane praja kene. Gugur gunung tandang gawe, sayo rukun bebarengan
loro papat maju papat diulang-ulang lagi mesti enggal rambumin olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris. Yo. Ming tembang seklima rasane penak banget ya ning ayo pelok barang adunake rasane penak. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan karo kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat diulang-ulangake mesti enggal kanggone olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris suaramu ini lambene mengo sithik kok kaya iso wanggung ngene ngaya nek kowe yo mangap muga lambiku karo lambimu gedhe lambiku nek aku sithik ayo kanca ngayahi karyaning praja kene lho iya kanca mengo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe ya apal wae wong tuwa ora apal gugur gunung ki ambok nglalu sayo rukun bebarengan karo kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara siji loro bisa dirangkep cira lupat oh ya cira lupat maju papat diulang-ulangake mesti enggal kanggone olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris nek kowe karo aku cah gending kok terus ki sing kok ki ngomong ki nek kon nembang sing ora jigos ambok modar nang omah ya ming kluwap lauk ming pol nyetel paling ming banyu langit men grujuki cengele kuwi apa terus kuwi mau tembang apa ya gugur gunung ngono kok aku gareng nguleke aku ora iso ngeceh banget caraku gugur gunung saka tembung G wis maksud iki takon nembang rasa GU dengkulmu mlocot ora gugur gunung iso ora ora iso menggur gunung ora iso nang ngilang-ilang kele seniman besar waduh sapa sing ora kenal karo Bagong iso nang nganti aku ora iso gugur gunung ha iya piye coba menggur gunung ora iso ha iya kudune iso ngisin-isin ke anak Semar malu-maluin bapak bapak ki seniman ngajari anak-anak men dadi seniman kok men gur gunung aku ora iso ki isin. Ha iya. Yo gur gunung yo. Ana nganti aku ora iso ora padha karo ngino karo bapak aku. Yo, gek diwiti. Pelok barang to? Ha ya pelok barang iki seneng aku. Gur gunung kok ora iso isin-isin ke. Kejaba isin-isin ke bapak isin ke ndara-ndara Pandhawa. Lho. Aku tekan ndara-ndara Pandhawa. Ndara Pandhawa ki abdine iki Bagong kae juragaku nek nganti aku ora budaya ndara-ndara Pandhawa kecipratan areke padha karo raup rah letuh. Isen aku. Yo. Eno. Nek nganti ugur gunung ora iso mbok trimo nglalu. Ayo coba. Wiwiti ora omong wae. Ayo, ora keduren. Ayo, semono. Ayo. Ya ayo. Lho. Kowe kuwi gek nembango. Ayo. Kanca. Ngayahi karyaning pabrik. Praja. Hah? Praja. Kene. Kok ngono kok apal. Kene. Mangono nek gak gorene. Lho. Kene gugur gunung tandang gawe. Sayo rukun bebarengan ro tanggane. Kancane lila lan legawa teruse ora teruse iki aku ketakon kowe teruse lila lan legawa kanggo mulyaning bebrayan negara siji loro telu papat siji cira lupat maju papat diulang-ulangake mesti enggal kanggone olopes blekok bareng kok blekok nek kleru nyebut apa ora nyemelangi kok luwung blekok wae kontol ki rak nyemelangi ora caturan kok kowe nek jak omong ngeyel ora tau gelem iso disalahke tur goblok aku kuwi sing aku ora seneng nang kono kuwi ngeyel ki nek pinter ora apa-apa ngeyel blokane kowe iki bodho wah wis rekoso ora wis gak nembang terus ya ana pamundutan sing urung diaturake Praja Taman Sari wis, gugur gunung wis.
Gandeng iki apa jenenge iki ulang tahun desa ya ana sing sambung rapete anu jenenge iki apa jenenge iki sambung rapete karo pedesaan. Aku duwe tembang ini. Apa? Ning aku njaluk dibawani sih. Ya iya dibawani ora apa-apa sapa sing urung bawa. Sing sinden-sinden ning kono-kono ae sing urung tau bawa. Pamane sapa? Mbak Wahyu kaya urung bawa. Bu Prastiwi mawis nembang caping gunung. Sing kene ya ana sing urung bawa. Heeh. Agnes iki? Oh iya ya. Heeh. Engko tibake apa? Belok bem, engko tibake modernisasi desa. Wah. Apik iki. Ayo ayo nanane nanano nenanane nano enggal katindakno desa kuwi nanane nane. Wah, kelingan aku. Ha iya ya tembange ngono kuwi. Pariwisata modernisasi desa modernisasi desa modernisasi desa sa Indonesia. Iya, ya kuwi sing tembange ngono kuwi. Arep ditembangi apa? Dibawani apa sih sing kepenak? Ya anu sing mayar bae rasa angel-angel. Sing penting iso dirungokke reng. Ah iya mesti iso wong ana sound system itu. Ngaturke apa? Anu. Neno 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 neno. Kuwi wae sing mayar. Ya. Sing nyekar